ketingal ananing pawonganipun Ki Lurah Kudabawana enggal ngandikanipun Semar Kudabawana. Heran ingkang emut nyeran. Sampean ketinggal ngelamun mawon lamunipun apa heran? Eling-eling maka eling rumingkang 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 di bumi. Pilih sampean gadai pemikiran ingkang boten sekeja. Mangga terang-terangan lan blak-blakan konsekuen kelawan kula era. Pilih Semar bisa gawe solusi kelawan panjenengan. Kakang Semar kula kados pundi nyeran? Mama bumi Cidampet ajalok ngelamun bae. Apakah Kang Semar orang delengaken tanduran parine wong Amartapura sejen kelawan mau si tanduran pari kesawange ning Arjuna sampai ijo rio-rio indah kesawange tapi sakyen delengaken Kakang Semar. Oh, Mama Lurah Cidepet eman Punku Kakang Semar kenang penyakit apa tanduran parine wong Amartapura. Pokat Kakang Semar ngaweruhi tambane tulung Kakang Semar Arjuna upahana weru mengko Arjuna sing ngobati tanduran parimau. Mama Lurah gadel sarang Mama Lurah Tukdana ajak lalen sarang Bapak Panitia anak adik Ibu Panitia Bapak Panitia Ibu Panitia sedaya samia kumpul Ibu Panitia Bapak Panitia sedaya eman seduluran lah Mama bumi Cidepet sing bayari dewe. Niki wonten panyuwun lagu saking Mamae Rama RT 14 ingkang den suwun lagunipun Nyekit. Lagu Nyekit apane sing nyekit? Gorokan. Ayo Nayaga lagune Nyekit Nayaga. Lanjut.
kula wis bosen mamerama tolong aja dikandakaken sampean cangkeme kaya wadon aibe kula dilerni moyoki nigrabi kaya segata bungan los luru ganti sinya kite kaya ketan wis wareg diecek tapi kula legowo mamerama angger diwadani kula masih dikenyo upama mamerama wis bosen tolong aja dikandakaken sampean mamerama cangkeme kaya wadon mamerama aibe kula dilerni moyoki nigrabi kaya segata bungan los luru ganti sinya kite kaya ketan wis wareg diecek tapi kula legowo sering diwadani angger masih kula dikenyo yen kakang pengen rapi maning mamerama asal kula dipegat dingin bukan pengen ganti sing enom mamerama padu aja kula diadu waduh Eran Gusti kula Janaka ingkang emut yen ari tanduran iku ngeran pasti ana bae kendalane mulane juk eran yen bener-bener dadi wong tani kudu ngerti artine tani ari wong tani iku tatae kaya nini ari wong nini kelawan kaki-kakiku ngeran ora wajib campur senajana masih dadi keluargane lamun bisa baka wong tani kepengen bagus parine ora kenang hama tulung ngeran pertama singawit nyebar pari sampai tekan panen pari balik beli kena campur lamun kuat serong kepengen weruh bakale tanduran parine beli kalah karo batur asile yauli akeh ngeran toli maning yen wis tanduran parine wis bagus wis riyo-riyo katon ning matane seger aja dianggap sepele
Minurut saluran zaman bengen, yen wayahe tanduran pari wis mulai ijo riyo-riyo, iku kudu dipahi mangan ngeran. Gawe bubur abang kelawan bubur putih, terus ditaro ning pojok. Lah tolimaning yen wis tanduran parine wis mulai pada meteng, kula kudu ngarteni senajan tanduran pari pada kepengenane karo manusia. Bakal wong meteng ku kepriben neran, pasti bae pengen majak. Mulane bakal tanduran parine wis pada meteng tulung gawe ya rujakan atawang rujaki. Lamunan saluran zaman bengene masih dinggo malak mandar mangsa kalahak kelawan batur. Zaman saikine dinggo zaman bengene ya uduk meluan aja ngikuti zaman sakiyen. Waduh ning kula singeran baka bengi lampu ning sawah ngundak-ngundaki ning desa padange. Ning sawah ku katone kaya pasar malam. Listrik ku pirang-pirang ning sawah. Saking apane jare dhewek iku ngikuti zaman sakiyen. Padahal sing awit bengene laka sing kaya konon. Karena apa? Zaman bengen mah adat istiadat zaman bengene ku masih dinggo. Bahkan zaman sakiyen kaya-kaya ku ya buah nambu beli sing kaya konon ku ngeran. Toli maning yen bakal nandur pari tulung kuduke yen ana bangsa yang hama nyerang ning tanduran pari aja dipateni ngeran. Aduh, punten Gusti kula Arjuna duala arpan ngomong kelawan Bapak Semar. Bapak Semar yen ngomong ku bener. Mung bae ku Bapak Semar kunci saluran zaman bengen. Maka zaman bengen wis ketinggalan adoh. Ya senajana ketinggalan adoh gadul kuduk di emet aja ditinggalaken 100%. Mau ngomong yen anak hama baik hama buntut maupun hama wereng maupun hama apa baik beli kena dipateni sotene ari ora gawe mengkel Bapak Semar. Coba bayangaken ning Bapak Semar nandur pari sing awit celep digarem diopeni disemprot segala macam wayai wis ijoki kaya kenen ki Bapak Semar toli dipangani digregesi sapa wong sing ora dendam sapa wong sing ora mengkel bakal mengkel ketangguhan pasti dipendung bliwurung. Mangkana je kongkon ketemu kelawan ama buntut beli dipateni wah ya sida mangsana sing wutuah bakal pragat bliwurung
Mulane dipateni supaya aja sampai mangani tanduran pari. Dah. Mengkonon kono Bapak Semar. Los takona kelawan pengegong. Pengegong nandur pari dipangani ning hama buntut. Bahkan sampai sawai dipasang setrum, dipasang fiber, tapi masih angger baik dipangani. Weruh ning duala dongol satuan nenek pasti. Bahkan mah anak senggawa tembakan angin keding, ditembak Bapak Semar bisa mati. Lah ya mulane Sira mau ngomong sampai dipasang setrum, dipasang fiber, tapi masih angger dipangan. Karena apa, Dul? Senajan kun satuan, senaja kun hama, kunku anak bibite. Bayangaken ning sira, Dul. Lamonan sira duwe anak toli ana sing nyakiti ana sing mentung wong tuane terima ta beli ya mangsa terima hak nah pada kun gas senajana hama makhluk urip kunku ana sing ngangon aja sembarangan lamun ngatoni sing ngangone bakal beli soak aja didarani Semar sira. Jadi anak sing ngangon ta Bapak Semar. Ya ana dul aja sembarangan. Lamonan bisa mateni ora disengaja maupun disengaja tulung aja dibuang. Sebab ning kene ake tanggul. Baka operasi tikus tulung aja dibuang. Gawe luatan dipendem sebab lamun keweruan ning sing ngangone mati siji urip loro mati loro urip papat mati papat 8 16 30 sampai berhahaha mulane aja dimusuhi lamun dimusuhi entok regrege beli bakalan entok paham alah keder Bapak Semar yang nganan bakal beli dipateni yang weruh bisa gawe mengkel ya bakal gawe mengkel maya apa ndelengen ndeleng dongkalanya dibanting akan dongkalan. Oh mulane ngeran kinki tandurane wong Amartapura lagi kenang penyakit gampang ngeran sampean mengko tek upai weruh ning Semarungku penyakit kaya kononku gampang obate menurut saluran zaman bengen tulung ngemetak carang pringgading godhong andong toli gawe sambetan mumbene Kakang Semar mau kaya ana wong liwat sebab kerasa ananing Arjuna mau anak angin klebate mambune aruma wangi kepindone mambune ya bacin ya badeg ya amis kunku mambune apa Kakang Semar baka sing wangi ngeran kunku mambune kula baka sing amis sing badeg ku deke pengegong karo tukang son mambune ku kaya konon gunung ngeran dudu mono Kakang Semar kepengen weruh Kakang Semar yen sampean
ora percaya mengko kula arepan ngemet syarate supaya sampean katon ning bangsaning Hama. Kunku aluse ning Sri diudag-udag ning bangsaning Hama. Kepengene bangsane Hama iku nyandak aluse Sri bakale kok digawa ning pimpinane heran. Mulane tanduran parine ya blesak kaya kene. Dadi kepriwen Kakang Semar mengko ngeran gawe reka pendaya gawe obat Semar sing arepan ngemet enteni ngeran. Iki eran sampun kula bengket dados sanunggal godhong andong bring kuning. Nah toli kinki sambetanene anak mengko dikepretaken ning tandur muter naga. Toli maning yen wis katon kelawan bangsane ning Hama yen liwate aluse ning Sri kedah hormat. Yen anane ning bangsaning Hama katon kelawan ning penggusten disabetaken malak mandar bisa ilang sing pesawahan. Yen ugane mengkonon Kakang Semar ditimene aja ning kono Kakang Semar bakale Arjuna arep nambani pari sing atos-atos ngeran kurang ngajar nepak nunggang tayaan ning Arjuna bangsa ning Hama sambat kanyaya mati awakmu.
ben Kakang Semar. Aduh, katon boten ngeran. Katon Kakang Semar bener jare pangandikane Kakang Semar. Yen alus sing ngesrik lagi diudag-udag ananing bangsaning hama. Lah sesampune ketingal pripun ngeran? Sampun kula sabet kelawan mau sing dipengket dadi siji kabur ketawuran kabeh Kakang Semar. Lah senajana sampean bisa musnahaken bangsaning hama tapi beli mati ngeran. Pun bakale laporan kelawan penggustene atawa rajane ning hama. Mengko yen sampean bakal ditakoni ning rajane ning hama tulung eran aja diwalehi dipungkiri ngeran. Yen sampean diwalehi terang-terangan bakal mengko bahaya. Arjuna beli wenang bobat Arjuna satria sapa satriane sing bobat bakal mbadi ning awake dhewek bener ari kun singeran. Tapi yon bobate bobat kanggo keslametane ning warga kula sedanten boten dosa ngeran. Yen ugane mengkonon Kakang Semar tek turuti bliwurung sing atos-atos ngeran. Wong Pulo Jawa anak buah aku pada nangis pada lara ngangluh lara aduh pada sakit. Sapa sing lelara aku? Sapa sing lelara buah anak buah aku kabeh? Wah, krungu beli keran. Gerem semono kaya guru kidul berarti kuwen rajane ning hamba. Aja diakui ngeran. Wis Kakang Semar tanggung jawab Arjuna. Kakang Semar aja ning kono mengko isun kang arep ngladeni ning bangsane ngamak sing atos-atos ngeran. Mongko dingin sinatria sapa jenenganmu? Aja isun penanging Pandawa Arjuna. Arjuna ora kapindo gawe. Sapa sing lelara anak buah aku? Isun sing nyabet anak buah sira. Ladala. Arjuna bisa ngelara anak buah aku sira. Yen aku bisa ngelara anak buah aku, bisa nyakiti anak buah aku, titimene bakale Arjuna peradaban kelawan aku. Aja sesumbar ning deduran yen wani mudhun saking Geganawiyati pito tamak kelawan Arjuna. Yen upane mengkono Arjuna sambatkan ya Arjuna mati ning aku Arjuna.
Pripun ngeran? Kakang Semar kula kados pundi? Batur pada pitotama Kakang Semar ngantuk bae. Aduh, heran. Jare dewek si lagi nikmati rokok karo kopi. Toli kesilir ning angin sepoi-sepoi. Aduh, matanya ku sepet ngeran. Pripun ngeran? Rota denawa ora bisa kenang pati. Kabeh pada mundur, benteng-benteng Amartapura lakas sing mampu. Lah sampean isun dewek ora mampu. Gunakaken pancaroba ngeran. Pancaroba ora mampu temblek kabeh Kakang Semar. Ngandel beli jare kulaga. Sampean makongkon aja diakui, dipungkiri, kenang apa sampean diakui ki asil-asile, oli-oliye. Pasrah kelawan Kakang Semar, sebab ari Kakang Semar wong guna, ari wong guna iku segala macem apa baik weruh ning kelemahane. Yen ugane mengkaten ngeran, yen ditiak angin bugang blik kenang padi anak kelemahane kenang buntute mimi duda. Yen wis ana buntute mimi duda aja maning disabetaken dicorongaken bakale ampun bliwurung. Ning ngendi buntute mimi duda Kakang Semar? Maune isun duwe diselapaken ananing pager. Mengko ngeran ngongkon duala. Dul. Siapa? Jokotaken buntute mimi duda sing nyelap ning pager. Sing warnane ireng ta, Pak? Ya Dul, bener Dul. Ning pagere langka Bapak Semar. Lagi gedolanan ning calus. Lah, sembarangan bae calusku. Jaluken. Aduh. Sembarangan dirakan kanggo dolanan. Lus calus. Hai, ada apa sih? Sira lagi dolanan apa, Rus? Tiambuki sing ireng-ireng ki. Gamene. Ah, sembarangan bae siraku. Ki, Bapak Semar, cek. Bentuknya gak keriting Bapak Semar. Bocahku sembarangan. Niki ngeran buntute mimi duda. Yen sampean maju toli ora usah disabetaken. Tinggal ditodongaken bae mengko apa sing dirasakaken ananing angin bugang. Yen ugane mengkonon Kakang Semar didimene isun arpan mateni angin bugang. Angin bugang aja ning kudu sambat kane ya awakmu mati awakmu.
Iring abang sing panjunan klayah kalah ya kulane teng desa niki. Aduh Mama Lurah Cidempet, Mama Lurah Cidempet kang hormati. Sarang Mama Lurah Tukdanane Gading, Mama Lurah Tukdana ajak lalen. Sarang Mama Lurah Gadel, Mama Lurah Gadel, Mama Lurah Gadel, Mama Lurah Pagedangan, Mama Lurah Pagedangan, sami hormati. Nyende lali-lali kedik kulane bisa lali. Mama Lurah Tawang Sari beli bisa lali. Sambat kening Mama Lurah Cidempet, Mama Lurah Tawang Sari, Mama Lurah Tawang Sari sareng Mama Lurah Ninggajati sing bayari